wonten populasi iki Coba dan ya sehat. Alhamdulillah sin kita kasih nuwun berkah rahmat ing Gusti Kang Maha Kawasa. Kula sakadang lumantar 96,8 ngaos dina kasinungan kabagas kewarasan katentreman kawijengan saged lumeber dumateng sagung para setengah budaya lumantar Gemilang FM. Katen ugi panjenengan tansah angin dan kintil dan ikmat dan jambange dan kawijakan kawijengan. Amin. Saking para miyarsi kinarya murwakani giaran arum dalu kepareng kula ngaturaken sekar pambuka. Dene sekaripun menika sekar mijil. Larasipun pelok padet barang. Drenging nala nyuwun mring yuang witi mugi karahayon amreka sembatan ing setyane uri-uri kabudayaan Jawi maca patan nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjuk ing yuang manon den reksa king jem setan godane Allah zat kang maha welas asih maca pat puniki bisawa rahayu
Amin. Sagung para pamidanget dalu menika giaran arum dalu kepareng kula kekalih menika nderekaken panjenengan sedaya kanthi sekar-sekar macapat nggih irah-irahanipun pitutur luhur. Pitutur niku wewarah nggih. Nggih wewarah ujar utawi kandha utawi pituduh nggih. Pituduh. Nggih. Pitutur, pituduh. Nggih. Amene luhur wis ngarani ya. Ngarani becik. Becik utama. Apik. Nggih, senane luhur ya sing wau. Dene sekaripun menika sekar gabuh. Kula pendet gabuh ingkang biasa utawi sering dipun prangguli dening para siswa utawi nyekar langkung sae mbok pilih panjenengan anggenipun nyekar gambuh ingkang wantah utawi ingkang biasa dipun ulangaken wonten ing tataran asli. Mulih napa pangangkae ben dadi tiru. Nggih. Lamun ngambah nggih. Upama wong lumaku lamun ngambah ing pepeteng iku becik sira anggawa obor iki dadi nunjang palang lan kejeglang wasito ati iku arep biasa gawe kursi iku kudu bisa lan iya kudu mangerti ngelmunipun tukang kayu sarane gawe
kula terasaken nggih. Inggih monggo. Yen pengen dadi guru samestine kudu duwe ilmu tata cara ngelmune memulang murid samubarangipun awet guru dadi contoh ing pangibadah kudu mangerteni ngelmu kelawan laku tata cara panmanut agamine iki nora kena anot grubyuk pan ana dasar kang maton nadyan sepele iku upamane sira negara bambu yen tan uning ngelmune wong negara bring
bisa neng awakmu kacepatan pring kang mletos. Namung wonten 6 menika. Menika kok kados menapa nggih? Ndudut kawigatosan ngoten lho. Leres menika. Nanging menika kersanipun ingkang leres kados pundi menika? Menika wonten WA apa. Inggih sagung para sedaya budaya nggih. Lumantar Sekar Gambuh menika. Yang Suti ingkang sampun almarhum talipun dukun nggih, kok dukun? Talun nggih. Menika estu nggadahi pamanggih utawi wucal ingkang sae sanget kados dene wonten ing dalu menika ingkang nembe dipun sekaraken dening kadang kinasih menika Sekar Gambuh nggih. Gambuh niku nek cara anu mbuh rawuh nggih. Gambuh niku ya Gambuh ki klop. nggih, gambuh nggih. Nggih, istilah cocok nggih. Tumbuk. Tumbuk. Cara setunggalipun menika gathuk. Gathuk inggih wonten ing mriki padha sepisan menika nyariosaken menawi awakipun piyambak menika badhe napa nggih lumampah utawi nggadahi satunggaling pakaryan menika kedahipun penggalih langkung rumiyin nggih. Nek cara bakule tuna lan bathine iki dinam-nam dhisik. Nggih. Mulih menapa ing samangke anggenipun awakipun piyambak menika nglampahi pepinginan kala wau datan tumpangsuh nggih. Ora mblasur akhirnya nek wis tumpangsuh ya akhire iso kejlomprong kejegur nang jurang kasangsaran. Nggih. Pramila harus saya sangat menika kena gambuhipun Yang Suci menika paring pitutur awake dhewe iki bisa ngati-ati ing samubarang pakarti, samubarang rencana, samubarang nek cara istilah iki nek bahasa Indonesia niku napa? Rencana nggih. Rancangan, rencana. Nggih, rancangan nggih. Pramila nggih wasdati ing saben nah menika mriginipun menawi awakipun piyambak menika badhe nindakaken amalan-amalan ingkang sae menika kedahipun nggih dikanteni niat ingkang ikhlas, niat ingkang tulus, mulih amalan awake dhewe menika tansah tinampi dening Kang Maha Suci. Kados dene upami tiyang beragami menika nindakaken agaminipun kanthi ikhlas, kanthi lillahi ta'ala, kanthi ridho. Mulih menapa den tampi dening Kang Maha Suci. Ing ibadah niku wis istilah wis ora jenjem. Niku nggih mesine ya sing Maha Kuwasa lar nampa ya kepriye. Nggih. Iya ta, lajeng menawi awakipun makarya nindakaken pakaryan ngupaya boga menika ya kanthi niat ingkang ikhlas. Mbok pilih awakipun piyambak menawi ingkang sampun kagungan keluarga menawi bapak-bapak niat mbut gawe nggo nguripi keluargane. Ngoten nggih. Ben keluargane ayem tentrem iso napa dadi kekudanganing keluarga kang becik-becik. Pramila wonten ing mriki Yang Suci sampun pas banget menika paring wewarah. Nek awake dhewe aja nganti kelangan obor, kelangan enggok. Menika dipun gambaraken wonten ing padha sesana kudu nganggo pedoman, kudu nganggo patokan, kudu nganggo rencana ben awake dhewe lumaku ora kesasar-sasar. Ngaten. Dicetanipun ingkang panjenengan ngendikaaken kae menawi badhe yasa menapa kemawon. Nggih. Yasa utawi njangka, utawi badhe makarya, nggih. utawi pengangkah
menika mestinipun wis cepak-cepak wis persiapan rumiyin. Nggih. Persiapanipun menapa? Persiapan menika bisa meskipun niat nggih. Nggih. Niat Setunggal niat ya. Ingkang bagong menika niat. Niat ingkang utama jinurung ing karsa menika mbok piring mangke saged dipun udanani dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngaten nggih. Lan wonten ing mriki awakipun piyambak menika aja nganti awake dhewe duwe srawung sing ora bener. Nggih. Kados ingkang dipun sekaraken kala wau. Nek awake dhewe srawunge karo wong becik-becik mestine rezekine ya becik. Nek srawunge karo wong sing kurang becik mestine rezekine ya kurang becik. Ngaten nggih. Gambaripun ngaten. Pramila niat ingkang utami golek buka, golek pakaryan kanggo nyukupi keluarga ben uripe oleh pituduh, oleh ridane Kang Maha Kuwasa. Sing nomor 1 wau panjenengan ngendikaaken niat nggih. Nggih. Katosipun panjenengan wau nggih ngendikaaken pedoman. Nggih. Nah, pedoman menika mestinipun ya njuk ditata, disiapke nggih. Nggih. Iki engko nek makarya iki kudu ora sisip, ora singlar saka pedoman sing wis dirancang. Ngaten. Niate pedomane aku, niate ya pedomane ku nggih niku wau. Kegebangane gitu. Nggih. Kegebangane aku niat ingsun arep makarya, arep ngamal ibadah sing mawon lumantar utawa metu dalan sing bener. Nggih. Dalan sing becik sing dikarepake karo Sing Maha Kuwasa nggih. Contonipun niku wau niku klebet amalan ugi nggih. Upami kok awakipun piyambak menika pas klinang-klinang utawi tindak-tindak menika satunggaling amal ingkang becik mbok bilih panjenengan mangguli wonten sangkrah, wonten pepalang isale dilarang kok sandinge kono ki ana wit klapa, ana wilah, ana niku blarak utawa napa niku tiba nek awake dhewe kudune ya niat ingsun antak ngapa tak singkirne ben mengko sing liwat mburine iki mulus ra ana sandungan. Niku sampun nuduhaken nek niat ngamal sing becik. Kula lajeng bayangaken Mas Kaji. Pripun? Nek awak dhewe arep yasa apa-apa utawi makarya apa-apa tanpa niat, Nggih. tanpa kala wau menapa pedoman, Nggih. tanpa rancangan ngaten nggih. Grand design ngaten. Grand design. Menika mestinipun njuk sing dumadi kasiling pakaryan, kasiling menapa ingkang dipun leksanani menika mestine yo njuk ora mesti jumbuh karo pangangen-angen nggih. Iso Biasane salam nggih. tunjang. Salam. Nek istilah rencanane wau nuwun sewu nggih upami niki mengke upama mawon kaya kula duwe garapan sawah sethithik. Nggih. Ning upamane wah karo niate sesuk arep tak tanduri lomba. Ning kok gegosok karo kancane yo malih niku yo tetep dadine mangke yo ora njuk niate kuwi ora tuwajo nggih. Kepara malah iso ngenani awake dhewe. Ngenani awake dhewe wong niate tak tanduri pari kok ana mau tanduri lombok wae. Ana nandur lombok nggih. Omong saka kene kok nandur lombok, pari wae. Padahal niate niku wis nawe itu akaran apa perhitungane nggih, perhitungane basa Indonesia nggih. Nggih hitung-hitungane niku iki sesuk sasi iki aku nandur lombok, engko mungkin metune iki ning sasi iki ketoke pas payu-payune. Iya, rencanane ngono kuwi. Ning dilalah kok tekan datan larang banyu mana nandur lombok kok dilebih kepriye lah niku mangke yo gesek kena napa nggih gesekane kanca yo dadi ilang niate sing mau arep nandur lombok dadi ra nandur lombok. Lah mangke kondane iso ketun mburi. Wah, aku mangkuku kae langsung nandur lombok di duit. Nek ngaten syukur bage menapa kala wau pedoman menika dipun landasi kejawi saking pengalaman nggih. Nggih. Ugi supados pedoman menika sae berhasil karya ngoten. Nggih.
menika nek urung ngerti ya ora ana klerune nek takon-takon nggih. Nggih. Sesuk arep nandur apa apike ngoten ya. Ya sajake sadurunge niat ya takon-takon sing wis ngertos. Wis kulino nggih. Takon toko ya iso. Nggih. Sesuk calone payu ki nandur apa. Biasane nek ngoten niku takon niku wong bakul. Kae takon bakul. Nggih. Iki nek lombok priye regane? Esuk apik apa ora? Ngono nggih. Lajeng menika nek wis takon-takon duwe keantepan niku nggih. Nek takon-takon duwe keantepan. Nggih. Wah nek ngono ya nganu wae. Aku le nandur lombok sesuk bare iki wae kan ngoten. Ngaten nggih nggih. Wah, nek ngoten ya ora gampang wong arep ngleksanani laku. Wah, ngleksanani karya, ya ngleksanani apa wae. Kuwi ora ming niat tok ning ya dikandhani werna-werna sing kanggo menapa gawe rancaking tujuan ingkang badhe dipun jangka menika nggih. Nggih kados ingkang dipun ngendiaken yang sudi kula menika awake dhewe iki keahliane apa? Nggih. Memami awake pun piyambakane keahliane nukang kayu. Nggih ditemeni wae nukang kayu mergane wis duwe elmune tukang kayu. Nggih. Ditemeni lek dadi tukang kayu ku ben iso apik kepiye diupaya ben lek awake dhewe garap garapan kayu istilah gawe kursi apa gawe meja apa gawe napa mawon ditemeni diundake garamati diundake elmune. Wah aku pengen gawe ngono kae kok dadine kok ngono ya. Saiki tak wane jajal tak. Nah, niku duwe upaya, duwe rencana, duwe tujuan arep ngapik-apik hasile. Nggih. Niku dadi aja njuk kesusu nek cara bahasa Indonesia puas diri. Nek ngoten kula wis entuk siji meneh Mas Kaji. Kalau wau sing sepisan niat sing ping pindho apa kuwi mau pedoman sing ping telune ngelmu nggih. Nggih. Ngelmu. Kados kala wau nek tukang kayu ya nek ra ndek ngelmu ya njuk kepiye ra. Iso carane nggorok kudune kepriye. Nggih carane nggorok kepiye. Ya wae tetep ngangge ilmu nggih. Nek ukur-ukur kepiye ngoten nggih. Nggih niki wae dingendikake dadi tukang kayu ya kudu tahun duwe ngelmune tukang kayu, kepengin dadi Pak Guru ya kudu sekolah guru nggih. Dadi tukang kayu niku nek ngelmune duwene ya uba rampene ya kudu duwe ya. Ya kudu duwe graji, duwe garap. Nggih. Niku ya menggih dawa. Nek mesine kepengin dadi tukang kayu ya mesti pisan iki sing sok adaan nggih. Kuwi alate sing gampang wae mesti duwe graji. Nggih. Duwe tata, terus duwe bur, duwe pasah. Niku modal utama sing baku nggih. Perkara mengko nek wis maju-maju duwe alat sing wis canggih luwih. Lah saknono alat-alat iku ya sing canggih-canggih pun akeh. Nggih. Iki kejawi ngelmu ngerancang napa desain ya model ning ya duwe ngelmu nggunakake uba rampe nggih. Nggih kedah. Nek graji kuwi lek kudu ngelmu ning graji ya kudu duwe tatah-tatah ngelmu natah ya kudu di duweni ngelmu ukur-ukur niku garisi nganggo potlot kae ya kudu duweni. Nah menika matematika menika nggih pamane ukur-ukur iki kidawane semene kotak-kotakan semene niku kan ya wis ngelmu meneh. Nggih. Iki tatane nek ukuran 1 meter dawane kotakan iki tak lebokke pirang senti kan ngoten. Nggih. Niku ya ngelmu meneh. Ngelmu sing migunani nggih. Dek niki nggih niku apa wae niku nek ora ndek ngelmune ya tetep sasar susur. Nggih. Kayak saniki sing jenenge graji mon warna pira?
ana gerasi kasar, ana gerasi alus gitu. Ana gerasi tugel, Nah, ana gerasi belah. belah. Nah, niku mawon mangke carane nyetel napa niku untune niku Nggih. nek arep digawe gampang ning gerasi rada amba ning potongane gedawan kamban, gedawan. Nah, ngoten carane ngikir niku. Kok ngikir pripun? Ngikir gerasi. Mboten nek nyetel untune niku di apa di bengkok ngewon Nggih, niku. nggih. Niku nek rada amba ning gerasi gampang wong ora seret to Nggih. ning potongane kamban. Ora anu istilah iki do ngomeng sak mili iso dadi 3 mili. Nggih, Niku wae nggih. Kun carane ngelmune durung tepat nggih. Lah jarene kayak pukul wae ya duwe ngelmu mukul ya. Nggih, kabeh niku wonten ilmune Mas. Kae nek mukul paku sing dimpake teng nek dong pasang reng. Nggih. Kuwi ya mestine ya saka dhuwur ya. le lenggah, le mapake awake le arep mukul kuwi saka dhuwur. Nggih, niku mestine le masang reng niku mesti saka dhuwur nggon wuwung nggon mulune. Ora ana kok tukang kok arep masang reng saka ngisor dhisik niku ora ana mangke ora ketemu niku. Nggih. Lah ukuran sis nggon mulu niku ge ukuran pathokan ukuran gendeng tekan pemedhun tekan nggon gimbal niku ketemune nek le ngitung gampang ya saka mulu. Ning nek le ngitung saka ngisor mangke ora ketemu. Nggih. Nggih, ora Dadi ketemu. kudu paham carane gunake Meteran ukuran. menapa uba rampe ning ya paham ngempake uba rampe. Tegesipun ngaten nek arep gawe ngiris kayu utawi pring kuwi ana sing cocoke diiris nganggo tatah. Ning ana sing cocoke diiris nganggo pangot. Ngaten. Dadi nek apalane ming pangot terus le natah ya nggo pangot dadine ya ora sempurna. Gak sakniki ming maku mawon niku ana ngelmune. Nek wong maku niku nek sing wis ahli malah lincipe niku dipapake Mas. Mesti diwalik yo lincipe Bene ora pecah ngoten. nggih ben ra pecah. Ana ngelmune ya meneh. Dadi kalau wau niat pedoman ngelmu. Terus wonten malih sajae resiko ya. Resikone niku nggih mawon. Nggih. Wong niku kan kena apa perkara ina apes lan lali ngono Nggih. niku wau nek dong penggali kok napa nggih kek ora tentrem niku langkung sae nggon babagan sing rumin niku ditinggal iki. Ngaten Nggih. nggih. Sing ora rumit banget nggih. Nggih. Contone kula ki ambak upamane arep ngukur-ukur kain. Ketoke kok pikire gara ruwet kok kula dekake laren. Timbangane mangke salah kan Ngaten. salah gitu. Nggih. Niku wau sing padha kaping sekawan ya pripun niku? Kapat po 5. Ya niku dadi guru niku dadi papat niku dadi guru. Oh, dadi guru. Nggih. Niku ya padha wae karo tukang kayu kudu duwe ngelmune guru gitu. Nggih. Nek usuk-usuk mek wong tani kok arep mulang dadi guru ya mestine ora iso. Ya murite wegah nggih. Ora ana sing daftar ngoten nggih. Mboten maksudnya niku sing diulangke apa ora ndi ngelmune ilmu mulang kok nggih. Ya paling ora nek arep dadi guru kuwi ya dari sekolah guru dhisik. Nah iki kados dene panjenengan menika wasis nyekar Jawi maca nek ora di ngelmune mestine ya ora iso nyatane kelawan jenengan iki pelok barang iki problem iki sendok. Nek ngono ana ya guru maca pat. Nggih. Kados jenengan niku. Napa malih menika sekedap malih lak wonten lomba maca pat Nggih. tingkat SD, tingkat SMP, ugi tingkat dumugi SLTA nggih. Nggih. Menika mesti betahaken Pak guru Bu guru sing saged menapa Maca alih kepinteran saking diri pribadi nuju wonten ing para siswa. Menika iki njuk kudu kirim-kirim iki.
Wajib monggo. Monggo. Napa meneh dipun rampungaken rumiyin nggih. Inggih ingkang pungkasan menika dadi guru sampun nggih ingkang cara awake dhewe duwe apa nggih niat nggih ngibadah. Ngibadah niku jembar laladane nggih. Istilahe ombo, ora ming salat, ora ming nganu nggih niku ngibadah sing ketoke sepele ning akeh ganjarane nggih kathah. Kala wau supaya kuwaturke nyingkirke barang ning pinggir ning tengah dalan niku ya wis ngibadah. Terus suka weweh manang sapadha-padha niku ya ibadah. Apa meneh nek awake dhewe niki ngerti gelagat. Ngerti gelagat terus ingkang mriki kula wangsuli malih kala wingi aja dumeh. Lah niku aja dumeh iku nek iso ya dikikis nggih to. Dikikis genten awake dhewe napa nggih mersuti utawa tanggap kalian tangga teparo sanak sedulur kepriye to nek awake dhewe iki kala wae niki ngibadah ki ora mung musuti limang waktu ning akeh dalane akeh carane. Kula entuk siji meneh iki. Napa meneh? Dadi dasare arep makarya sepisan kala wau menapa niat, ping pindho pedoman, ping telu ngelmune, niki sing ping papat ki didasari agama. Didasari ngibadah. Nggih. Didasari panuwunan ngoten niki. Nggih niku agama suci menapa kemawon nedahaken lan paring piwucal kados mekaten nggih. Awake dhewe kudu kontresna asih marang sapadha-padha eling marang tangga teparo niku kedahipun niku sampun kalebet ngamangi ibadah ingkang utami ya apa meneh kok ngerti amane tanggane kok isih klitah-klitih kan langgane iki wis do kemebul dapure kok dapure pawone nggih wis do srang-sreng Ya dapur ki ya pawon ya. Ini ana dapurmu kuwi. Nah niku kedah tangkap. Yo rene tak kandhani. Napa? Ya rene. Iki aku ana apa rezeki sithik nyonaki masak. Dikeki beras sekilo ngoten wis senenge ra ono ndongake pun luwih-luwih niku gitu. Ngaten nggih. Patine kuwi kok pangerten ya ono wong keserakat nanduri kok ngerti. Lah niku napa nggih awake dhewe kudu iso maca gelagat. Mongko nek badhe makarya kuwi mesti bakal luwih becik lamun antuk pandungane ngakathah. Niki wonten para kanca-kanca, para kadang. Wonten pangandikan para wisnasis menika ngaten Mas. Nek golek ngelmu ajar maca, mbuh maca Quran, mbuh maca napa man sing bermanfaat niku gampang. Ning ngapalke gampang, ning maca gampang. Ning sing angel maca kahanan. Tegesipun kados pundi? Nggih niku ingkang nembe kula aturaken maca kahanan niku ya niku iso maca kahanan keluargane, iso maca kahanan tangga teparone niku wau sing kula aturke wau. Jiwa tengene wis do serang-serang awake dhewe mah ketok nggoken. Niku sing dikarepke teng tembung niku wah ngoten niku. Nek golek maca buku maca Quran niku gampang iso, gampang ngerti. Ning sing angel maca kahanan. Ngaten. Haji mbuh kalian kahanan menika lamun badhe ngayahi karya menika ya kudu waspada lan ngati-ati. Kados kala wau ingkang padha bangsal nek ora ngati-ati karo waspada dipun serat menika nek negor bambu bisa-bisa tenan kejeplakan api-apiane niku ngetok pring nek mulung rene kok sing diketok saka kene mesti jeplak. Nggih. Nek mulung ngewa nggih kudune sing diketok ya sing mulung pas mulung ini ditetes. Menika ngelmu sedaya wau ingkang dipun aturaken menika badhe dipun terasaken mangke sabibaripun iklan rumiyin. Nggih. Sagung para pidanget sampun tah mboten sah diganti gelombange. Mangke sabibaripun iklan dipun terasaken malih. Monggo pariwara.
Mama, nih lihat gambarku bagus kan, Ma? Ih, adek, udah sana main sendiri dulu. Mama lagi pilih-pilih baju buat lebaran nanti. Udah sana. Papa, bagus kan gambarku? Randi, kamu dengerin nggak kata mama tadi? Hah? Sana main sendiri. Aku butuh didengar. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Anak yang kurang perhatian dan kasih sayang orang tua biasanya cenderung mengalami berbagai masalah kesehatan, baik fisik maupun mental. Letakkan gadgetmu, perhatikan anakmu. Jangan sia-siakan usia emas mereka. Mereka adalah penerusmu di masa depan. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Aku udah kenyang banget nih. Loh, itu makananmu masih banyak banget loh. Nggak kamu habisin? Enggak deh, udah kenyang banget ini. Tahu nggak? Ini itu termasuk food waste loh, alias boros pangan. Tahu nggak sih, di Indonesia ada 23 sampai dengan 48 juta ton makanan yang terbuang sia-sia setiap tahunnya. Di mana jumlah ini seharusnya dapat digunakan untuk memberi makan 61 hingga 125 juta orang di Indonesia. Lalu, apa saja hal yang bisa dilakukan untuk meminimalisir food waste? 1. Menyusun rencana menu makanan. 2. Berbelanja bahan makanan sesuai dengan kebutuhan. 3. Menyiapkan makanan dengan baik dan benar. 4. Mengkonsumsi bahan makanan sesuai kebutuhan. Dan jika ada makanan berlebih, bisa dibagikan ke orang-orang di sekitar. Jadi, yuk stop boros pangan. Kalau gitu, aku bawa pulang aja deh sisanya. Biar bisa aku makan di rumah. Hihi. Nah, cakep tuh. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Bu, ini foto siapa toh? Loh, ini kan Pak Demu, waktu masih muda dulu. Sepertinya dulu Pak De pinter ya, Bu. Banyak banget ini pialanya. Iya, Pak Demu dulu memang pinter. Banyak sekali prestasinya dan nggak nakal. Kok liatin aku sih nakalnya? Kan aku nggak nakal. Ibu itu cuma khawatir sama kamu. Takut kalau kamu salah pilih teman. Pokoknya ibu tidak mau kalau kamu ikut-ikutan tawuran. Apalagi, apa itu? Kliteh. Aduh, ibu nggak mau. Ih, apaan sih, Bu? Aku kan anak baik-baik. Stop tawuran, klidi, judi, miras, dan narkoba. Karena semua itu adalah perusak masa depan bangsa. Mari kita bersama-sama menjaga anak-anak kita agar terbebas dari penyalahgunaan narkoba, judi, miras, dan klidi. Karena berbagai kejahatan dapat diawali dari itu semua. Mari kita dampingi anak-anak kita dalam meraih masa depan dan jangan biarkan mereka kehilangan prestasi emasnya hanya karena salah pergaulan dan kurangnya pengawasan orang tua. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Gemilang Para miyarsi, para pamidanget, sasampunipun iklan purna, sumangga kula kekalih nerasaken malih anggenipun babar giaran arum dalu menika. Saderengipun dipun lajengaken kanthi sekar candhaipun kepareng kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken katur titik 2. Kok titik 2 kepe to? Ayo katur sapa-sapa lanjut titik 2 to. Lah niku padha mawon karo bapak loro, ibu loro. Inggih ingkang sepisanan pepunden kula
ingkang lenggah wonten ing Sambirembe Pakem panjenenganipun Bapak Antonius Budiarjo ingkang kula pundi-pundi karena pancen pinter estu. Oh nggih. Ya ora ngalahno. Nggih. Lajeng ngaler-ngaler menika kadang kula caket menika rumiyin. Saiki ora tau ketemu. Sinten niku? Kang Mas Widodo. Oh nggih wonten Sawangan. Sawangan. Saha Mbak Eni Jatmika Sawangan. Mandhap katur Mbak Haryani saha Masta wonten ing Prapatan Bulu ngaturaken sugeng dalu. Bapak Triyono ugi saking Bulu menika moncer asmanipun karana menika ngabehi tegesipun apa-apa kok iso ngendang nabuh gamelan ya wasis ngemsi nganten ya biasane pancen adate angger dina becik mesti ora lowong tanggalane. Bunderane no kathah sanget. Kepara mahrupa abang kabeh. Ngaten menika. Lajeng Bapak Wahyu Ujianto wonten ing Sarayudan Tegalrejo saha Mbak Mariati mugi-mugi sampun dipun paringi kesehatan. Menika wonten WA ingkang malebet. Iki pun waos mawon. Kula waos nggih. Oh, nggih. Kagem para bapak-bapak kru Gemilang FM sedoyo. Oh, sedoyo. Nulis ki ora sedaya ning sedoyo ya ora apa-apa. Sedoyo sehat saking kula Pak Darsum wonten ing Bonjitan. Supire Andong. Supire Andong. Nuwun izin badhe kintun-kintun kagem Pak Supar, Pak Suyadi, Pak Yami wonten ing Candi Mulya. Sugeng mirengaken. Kagem Pak Parno, Pak Tono, Pak Panjang, sugeng dalu sugeng aso ingkang wonten ing Klentrengan Sukorejo. Kagem Pak Tarino, Pak Agus, Pak Parijo, Pak Jono wonten pos Kampeling. Mrene Kampeling. Nggih. Setel radione nganti rampung. Merga siaran Arum Dalu sae sangat pituduh-pituduhipun lan sugeng dalu sugeng ngaso. Amin. Matur nuwun. Nggih. Darsum wonten ing Bonjitan. Lajeng ngaler malih menika Bapak Muhadi wonten ing Tidar sakidulipun Pasar Gotong Royong ngaturaken sugeng dalu. Bapak Ibu Mariati saha ingkang garwa Bapak Paryanto ingkang lenggah wonten ing Permitan. Wah, suwe ora kepanggih menika kados pundi kabaripun. Lajeng ngetan-ngetan malih bakule bakmi. Oh, bakule bakmi. Nggih, wonten sak ngajengipun percetakan Pangudi Luhur. Wah, wonten bakmi godhog, bakmi goreng. Wah, niki bumbune istimewa menika. Wah, niki mesti wis tau ngrasake ngono iki. Nggih, pancen ya nganu tokcer tenan anggenipun mbumboni. Bapak Rehadi wonten ing Klodran, Bapak Gino, ajeng Bapak Jumino ugi wonten ing Klodran, Bapak niki Bapak Mantep, Pak Nglerep, juragane Degan Putih. Nek niku wae nek plesetan ya ora ana degan iki. Nggih, degan iki ora ana mesti. Alah mbok ora ketok siji ora ana. Anane degan iki putih, nek kulite ijo abang. Nggih, Pak Gino saha Pak iki Pak bakule apa tukange mancing.
Pak Kasbi. Oh, Pak Kasbi. Nggih. Nek aja ngomongke le mancing ning kono kae niku. Menika ingkang kula gatosaken menika senajan yuswa sampun 8 dasa. Nggih. Ning nek esuk nek mlaku-mlaku tekan ngrajek, tekan sikepan, tekan mendut isih kuat. Ngaturaken sugeng dalu ugi katur iki putra-putrane swargi Mbah Saya Kandar. Wah, nggih wonten Bapak Pindhot saha Mas Yanto wonten ing Tinggal Kulon. Ugi mboten kantun Pak Nogareng. Nggih. Pak Nogareng ugi wonten ing Tinggal Kulon. Nek ngono ya pengendange ya dikirimi. Wonten Sempon nggih. Anjir. Nggih Pak Bandel saha Mbak Wiwi. Gandengane niku. Sisan putra tunggalipun Mas Simon. Simon nggih. Iki yo pengendang ulung menika. Dalu. Lajeng Pak Sumadi wonten ing Patran. Saha Mbak Yu Sarni, Pak Parwito, Pak Tarno, langkung-langkung ingkang tuhu pantes dipun guroni menika Bapak Haji Parwati nggih. Dalu menika ngarepipun ing midhangetaken inggih. Lajeng Pak Kaji badhe nerasaken kirim-kirim malih. Inggih. Kula sampun dugi Patran nggih, niki balik ngalor maneh wonten ing Sedayu niku Mas Fahrudin. Nggih kondalu Mas Kianto. Lajeng mangidul malih Mas Fahrudin Sedayu nggih. Nggih, juragane Parian. Lajeng wonten ing Karaharjan Ki Cucuk Lampah. Oh nggih. Aku ngerti kuwi. Pak Taryono. Nggih. Niku nggih dangu kon wonten pinanggih terus pundi wartosipun Ki Suba Manggala gitu. Wah, biyen nek dadi Suba Manggala nganten nggih rame-rame nggih. Kabeh padha nggatekke. Dasar ya sembodo gitu. Nggih. Peksane ya mumpuni nggih. Lajeng Brengose rawise kados serangan nek cara nggon pawayangan kaya Raden Gatotkaca. Nek cara nggen kuncung bawuk niku kaya Pak Raden. Kaya Pak Raden. Wah, iki Pak Taryono mireng mesti gumun. Lajeng mengidul malih wonten Pak Misuwun wonten ing Jumburan nggih. Lajeng niku wis disebut kajenengan tukange kendange. Nggih, Pak Bandel. Lajeng sinten malih? Wonten malih sing keliput menika sinten? Pak Parwito. Pak Parwito Kali Bening Dukun. Nggih. Sugeng dalu Mas Parwito. Nggih. Iki wis pensiun ngene ning MC malah saya laris sajake. Nanging panjenenganipun tesih giat ngladi siswa-siswa anggenipun sami belajar maca pat. Wah, nggih syukur. Bagi sewu matur nuwun sanget kalebet mboten lali le ngure-ure kagungan kabudayaan senajan to mung saperangan cilik maca pat nggih. Niku budaya ingkang adiluhung kesunyatan kula sinten Pak Darso. Pak Darso. Aja lali le ngruwokke maca pate ngopi tuture lho. Niki kula ya menekake kemawon nggih. Lajeng wonten misuwun lajeng wonten ing congkrang wonten Pak Parwito mantan tentara nggih. Lajeng idul malih niku Pak Kaji Prayitno, Pak Sarono nggih wonten ing Jambian kok mensa Pak Budi Yuwono nggih. Lajeng wonten ing Kleben sedaya kemawon RT setunggal, RT kalih, RT 3 monggo sugeng midhangetaken macapatan lumantar Gemilang FM nggih. Idul malih Pak Resmi, Pak Nur Syahid lan sedaya warga Kedung Kayang. Mboten kula piji-piji kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami karena sih katresnan panjenengan sedaya ingkang tumrap kula sak kadang. Lajeng mengidul malih wonten pepunden sepuh nggih. Aku ngerti.
Mbah Tik sekalian nggih. Mbah Kakung Putri. Mbah Kakung Putri niki ya mesti wis jengleng karo lenggan mirengke rado ora lali lesuk ngawe ngene. Lenggah iki nang amben sing ombo kae. Nggih, nek ambene mah mboten ombo. Wis pokoke kene radio burine terus ngarepe meja ngedep unjukan karo nglinting. Nggih. Pun mat-matan nggih. Lajeng nyabrang kali menika warga sedaya wonten ing Sambeng nggih. Kula mboten miji-miji ingkang sampun tepang kalian kula monggo lumantar Gemelar FM midhangetaken siaran Mojopat. Niki wingi kula ya ditagih karo nggon Mbah sinten Mbah Robingan. Mbah Robingan. Niku ning pun situ nggih. Niku wonten ingkang tenggen kula, Mas kok kula kok mboten ati mireng kula di sok aduh Pak Basori. Pak Basori. Nggih niku tilah lewat tenggen ngono mampir kok iki nggo apa ta Mas? Sing kresake napa? Apa? Madu lanceng. Waduh. Oh nggih kon garene pira sak wadah kurang ngaten nggih. Iki nek telas kula tak mriki malih. Nggih ora apa-apa wong tombo kok jamu to nek lanceng madu ya. Senajan kecut ning Murakabi. Murakabi. Kula ya gitu iki lho paringi anu jarang anget sekedhik lah nggih. Ben ra borosan madu tok ya boros. Inggih lajeng sapa meneh niki wah wis ketok wis kabeh niku Mas. Ngaten nggih. Menawi ngaten dipun lajengaken malih nggih. Inggih ingkang bacotipun menika tesih pitutur luhur irah-irahanipun gawe becik saiki. Awit kang wingi tan bali sing sesuk ora ngerti. Menika kamot wonten ing Sekar Kinanti. Kula tapi nggih. Nggih. Wasita tisong pitutur gawe becik saiki. Marga ingkang wis kawuntat sayekti tan bakal bali sing sesuk datan uninga lan ya apa se menangi wertine pitutur iku lamun arsa gawe becik ake tanda ngono merga yen den ende iki sok
gampang kena panggoda banjur cabar nora dadi menika Pak Darsum kala wau pun kula waos Pak Darsum niki kok duwe amale matur nuwun Bapak pun diwaos aki pun tak waos kok. Kula inggilaken sekedhik nggih. Nggih. Akeh kang dadi reridu wit iblis tansah bujui mure amal becik musna dan andhet dimene lali yen benjang punika sih urip apa wos lales wasita uga song tutur saking para miyarsi menika kula punggel karana wonten WA malih. Nggih. WA-nipun cobi dipun waos. Saking Pak Farudin Sedayu. Wah nggih, dipun waos. Sugeng dalu Bapak Sigit, sugeng dalu Bapak Kiono minangka pangarsa Majapahit Bodroyo. Taksih kula simak midhangetaken apa niki? Midhangetaken Majapahit estu kathah kina manfaate wonten ing jagating pasrawangan wiwit awal tembang diarteke was isine tembang. Matur nuwun Mas Farudin. Wah, sian iki ngangeni estu Bapak Farudin. Kala-kala mbok yo tindak rene ngono lho. Tesih kula simak midhangetaken Majapahit estu kathah gina manfaate. Oh nggih. Wiwit awal tembang diartekke was isine tembang. Matur nuwun Mas Farudin. Nika syukur panjenengan kersa kirim tembang mangke kula tembangke wonten mriki. Nggih. Nggih. Kula lajengaken nggih. Dugi pundi wae. Akeh kang dadi. Oh, menika tilu kok. Nyuwun pangapunten. Ingkang 3 sampun. Nggih. Sampun sekawan. Wasita uga song
yen sira krenteking ngati rasa tumindak Allah becik dilali dimen ora kaleksanan tan sida dosa puniki sampeyan kang pungkasan nggih. Nggih. Ya waktu iki satu sira gawe becik keklumpo kangge benjang boko sithik ajek iki tan karasa dadya kathah sangu bali sowan Gusti. Sampun gangsal pada samenika sagung para miyarsi sumangga dipun jlimeti menapa ingkang dipun kajengaken wonten ing cakepan tembang kinanti menika lumantar Bapak Haji Sugiono. Monggo. Inci estu menika satunggaling wewarah. Nggih, wewarah luhur ingkang dipun anggit Hyang Sudi nyariosaken nek awake dhewe arep gawe amal becik tumindak becik iki luwih becik lek ndang dilakoni. Ampun ngantos ngendende karena menapa nek dindende niku nek cara wong biyen napa nggih aja ndak selak goreh kena bujuking setan. Kados dene wonten mriki nek duwe rencana nggih lek dilakoni mergane ngopo nek ora lek dilakoni niku wau wong jahil, wong serakah, wong drengki niku akeh nggih. Terutama sing jahil niku pujukane setan nggih. Pamela wonten ing mriki Mbah Sudi ngendikaken nek arep gawe tumindaku ya ndang age-age. Gampane nek cat krasa padha wae karo nek kabune wong umat muslim niku nek wis wayahe dipanggil diadzan niku ya lak ndang age-age. Aja ngendene aku sik tundone mangke ora oleh berjamaahane. Katesine awake dhewe duwe niat becik kok ming dindene asesuk niku napa nggih nek cara ngene masalah mampu brem kuwi apa to kok ya brem napa dem niku kan istilah yo elek ngoten mawon nggih kok elek iki tembunge kok elek iki prene ngono sing muni
elek niku ya istilah ya konangan sidane ana wong sing ora seneng. Wah, ora usah ngono kuwi. Ora usah ngono kuwi. Ngoten niku yo mujuki ben ora sida dilakoni len duwe niat niku wae nggih. Niat sampai karono menapa wonten ing mriki dipun ngendikaken kalian Mbah Sudi kejaba pitutur iki nek duwe gawe becik ndang dilakoni merga napa niku akeh kang dadi reredu wis wit iblis tansah mbujuki. Oh, kula ngertos sakniki. Nggih. Sing ndang dilakoni kuwi yen arep tumindak sing becik. Sing becik nggih. Nggih. Utawa sing migunani. Itu to. Nyun pirsa, tumindak sing becik niku sing pripun niku? Tumindak ingkang becik menika nggih pertama nggih wiwitane aja sing singlar karo paugeran agama lan negara. Nggih. Kados dene individu niku ngibadah, nggih ngibadah sing 5 waktu, ngibadah sanesipun menika kados dene tetulung marang tangga teparo. Nggih, nulungi wong kang nembe nandhang kasraga. Niku utami kula wampun matur kudu misa maca kahanan. Itu kahanan niku awake dhewe nek iso maca kahanan niku sampun ndadosaken amal ibadah ingkang sae ingkang dipun usahaken yang Sudi bepilih ngaten iki aja ngasih awake dhewe iki ora iso maca kahanan nggih ora dhewe wong awake dhewe ponak-ponak cuma ana yo awake dhewe gawe sri ing tangga gawe panase tangga teparo pameran mesti ngoten ta ngoten Mas Kaji tumindak becik kuwi sepisan tumindak sing ora singlar saka tuntunaning agama lan tuntunaning norma masyarakat. Nggih. Salajengipun tumindak sing becik kuwi tumindak sing ana gunane utawa migunani utawa murakabi tumrap sasama, tumrap liyan, tumrap pribadi saha tumrap bangsa. Kita ingkang utami kan niku utamane keluarga, keluarga utamane meneh karo tangga teparo niku sing awake dhewe ngerjina srawung. Ngoten. Gitu. Nek awake dhewe karo sing ngerjina srawung kok ora iso maca kahanan, ya ngendarane awake dhewe iki wong anggep. Nggih. Kala wau dipun aturaken niku dumeh kek kasinungan gitu kasinungan derajat pangkat bondo nggih niku awake dhewe kudu tansah eling marang kang peparing utamane nggih aku duwe bondo akeh kok ngene iki mergene aku diridani diukeki karo sing peparing aku ya tak genten eling karo sing peparing. Ya nek ngoten ingkang nomor 3 tumindak becik menika ingkang asipat tetulung mring sasama. Ngaten nggih. Utaminipun ngaten iki to. Tetulung awak dhewe ya duweni rasa rumangsa. Ana tembung bisa rumangsa ning aja bisa. Ya apa? Apa kuwi mau? Bisa rumangsa ning aja rumangsa bisa. Aja rumangsa bisa. Tumindak becik uga tumindak sing bisa dicontoh marang liyan ing reh kabecikan sing tangkar tumangkar dadi awak dhewe tumindak becik tunggane engko sasama ya nindakake kebecikan kuwi mau nganti tangkar tumangkar dadi saya akeh sing tumindak becik ngoten nggih. Nggih menika kedahipun awakipun piyambak nika nggadahi kapitadosan. Gampane aku kelong 10.000 ning insyaallah engko Allah ring ganti luwih akeh mawon. Akeh ngoten. Awake dhewe duwe tumindak becik sesuk awake dhewe kenten dibeciki karo tangga teparo. Tumindak becik ugi asipat tumindak ingkang ngremenaken dumateng sasama syukur bagi ora gawe lara utawi sering liyan. Ngoten nggih. Dadi mawon ya tumindak becik ingkang dipun aturaken panjenengan menika niku nek iso ndang
lakoni. Aja nganti ngendi-endi engko mendak kena godane setan ro iblis. Mergo setan ro iblis kuwi nek entuk ana wong tumindak arep apik ora seneng. Nah ngoten setane weruh ya. Awak dhewe arep tumindak becik. Nah niku setane weruh. Ini empat nggih. Setan niku datan kasat mata kalian awake dhewe mata. Ana apa istilah paningan utawi mripat ingkang watah niku mboten saged ningal. Ngaten nggih. Menika tinitah napa gaib napa nggih istilah barang ora ketok ning wis kena panggoda njuk ora sida ditindakake. Mongko engko nek getun arep sing wingi-wingi iki wis ora bali. Nah, nggih niku wau wis ora ana kesempatan. Ana tembung getun piye bamburi niku wau mbok wingi ya mesti ngoten niku to. Nggih. Malah njuk mbokne sing dadi sasaran. Kalebet ngayahi karya saha ngayahi tugas. Menika nggih kalebet tumindak becik nggih. Nggih. Nggih, mongko nek dindende engko njuk ana tugas-tugas liyane. Dadi numpuk-numpuk asih ora kuat. Kados dene panjenengan nek tasih aktif menika nek ra lek tak tandangi arep gawe apa pewarah ning desa kono esuk ya selak kesusul tugas. Kaya panjenengan wis nyagoi kene rung isih dindendeng kok ana wong njaluk tulung meneh. Niku sami mawon wonten mriki ingkang dipun kajengaken menika nek duwe karep ya lek ndang ditandangi, ndang dilakoni, nek celak mambu napa ndak selak kena godaning setan gitu. Pramila wong setan mriku senengane ngganggu lan godha. Nggih, mbatalke rencana sing becik. Contone mawon niku mau wis ditimbali kon nindakake limang waktu akose niku jenenge wong keti wis rampung. Mas Kaji. Niku wau sing mangendikake niku lak sing tumindak becik. Nggih. Kudu lek ditan. Ajak niki nek niat tumindak sing ala, wajibe pripun niku? Wajibe niku disingkiri. Dipendem, digurang. Kados dene contone nu sewu nggih panjenengan ngagem ageman Surjan. Menika wonten ing walike niki nu sewu Mas Sigit. Nggih, tak bukake ya. Nggih. Niki kan wonten kancingipun ana pira iki? Cacahipun 5 benik. 5 benik. Niku menawi ingkang reba menika wis ngarani niku rukune Islam. Ngoten. Nanging menawi wonten ing seni budaya menika namung 3. Namung 3. Nggih. Kapentenipun pripun? Singkirana tumindak kang ala. Tumindak telung perkara kang ala disimpen ana ing jero kalbu. Telung perkara. Menapa kemawon menika Mas? Tumindak culika. Nggih. Tumindak sing napa nerjang sarak ningkiri bebener. Lajeng tumindak kang napa nggih niku wau duraka. Nggih, goroh. Niku kedah dipun singkiri, dipun simpen sak jeroning manah. Lajeng caranipun nyingkiri. Wah, aku tak ngene iki wae. Arep tumindak ngene iki seneng dasare dijak kancane to. Niku carane nyingkiri pripun niku pripun nilar matur nggih. Niku kedahipun awakipun piyambak niku nggih iso-iso wae duwe pawatan duwe alasan. Nek barang ketok barang kok ora bener ya priye carane niku mawon awake dhewe duwe apa nggih kok alasan pawatan sing kira-kira luwih apik tinimbang saka rencana kula mau gitu. Saiki gampane niku nek cah enom nggih niki cah enom sing matur nggih. Nggih. Wah, kono kae nganu apa paleme wis mateng-mateng. Lah aja kuwi dosa. Kan ngoten awake kudu wani omong aja nek luwih becik matur nembung niku gentleman, istilah kok gentleman dadi bahasa Inggris niku luwih mrewira. Pak Sigit nun sewu kula kok kepengin banget karo niku kalau tak nyuwun setunggal bareng boten. Niku luwih utama. Terus lakon yang pas ya ora mung siji, ya ana bojomu karo anakmu, ya telu ngono ta. Nek nembung ikhlas malah diwahi luwih akeh. Nek nyolong senajan mung siji ning dadi jenenge nyolong ya ora apik wisan niku.
ngaten. Nggih, kepara nek konangan malah iso dipentungi. Estunipun niat ingkang kirang becik kepara niat ingkang ala menika. Estunipun niat menika metu niku sampun wonten remipun. Nggih, remipun tuwuh saking sak sak jero ati. Nggih. Menika sampun wonten estunipun. Sampun. Menika. Menika kita ora nggih, nggih. Ngono to? Nggih. Gelem ora ngono. Nah. Antawasipun iki aku nek tumindak ala ki lumayan iki entuk pelem. Ning jerone aja nyolong. Aja engko cilaka, engko dosa. Aku bejah-bejane nek konangan remuk awakmu ngoten. Dadine nyolong ora. Nah, kanthi pikiran ingkang mamang kados ngaten menika wonten ing pada pinten kala wau dipun sebataken nek iso kuwi niat sing kaya ngono kuwi dilali-lali. Nggih. Caranipun nglali kepiye? Ayo mikir liyane. Nggih, mikir kesenengan liyane. Nggih, kados dene niku wau pamane mengarep dolan muspra. Ora aku kek anu, kek nduk gawean kek nggarap PS. Nah, kek nggarap PS gitu. Nek sing wis rangan sewah aku gak direncana arep anu iki. Padahal ya mung alasan gitu, mung nggo nyingkiri. Niku luwih utama timbangane nun sewu nek kados panjenengan kali kula niku wis ditanggung jawab keluarga. Nek kira-kira jak dolan kok ora ana manfaate ya teko ora alasan sing aja kira-kira aja nyereke atine sing ngejak nggih. Wonten ing mriki wah aku nek lunga omah mengano lah tak nang omah wae mbladoki kayu sesuk godhog gori gitu. Pas wonten niat Allah menika langsung wah dilali-lali mbladoki kayu wae. Nah nggih. Kuwi ana sing dibladoki. Nek ora ana ya golek. Nek mboten wonten aku duwe cara. Napa? Mbok ya nembang maca pat. Nggih. Nggih niku niat ingkang Allah wau dilali-lali carane piye ayo teko nembang kinantri apa nembang gambuh. Biasane nek desa Inggris apa dandang gula semut ireng wis nggeng. Engko wis nembang kae mongko nembang klera-kleru. Lah tanggane mara nembang kok kleru sing bener. Tak kleru kowe kok. Sing bener pripun Le? Ayo sing bener ngene kuwi ayo. Iso omong-omong yo ayo jajal tak warai. Halali karo niate sing kala wau ngajak dolan muspra ora. Nggih ya ana apa ana apike nek nglali-lali kuwi nganggo cara sing ora sah angel-angel. Nek ora apal ya singsot. Nggih. Contone kados jenengan wah sik aku ngubung iki arep siaran maca pat iki arep apa sing tak ketembangke mengko ngene kok ya alasan ngaten nggih dadi kados Mas Fahrudin iki waduh jatah wis mangkat tetek ning isih jeneng ning meja pawon karo nyetel radio karo ngedep rokok sampurna karo kopi wis nyambung banget. Menawi Mas Fahrudin ngaten menika sok kulino nglali-nglali tumindak king mboten sae menika ayo carane ya anu nyetel radio utawa makani lele. Lelene gede-gede. Wah nggih, perlu ditekani niku. Nggih. Nek ora ya kongkonan si Tara kae. Kongkonan kae isih buka wis tutup. Ngono. Nika lore kae lah ana bakul bakmi ya kan. Wis buka apa wis tutup nek. Lor dalan sing majeng idul yo. Anjing, nek wis buka ya mbok sisan di nganu sisan kok duite gampang. Ala yo lali karo menapa rencana tumindak sing ala lah yo. Nggih saged tumindak ala tumindak sing muspra nun sewu niku wae nggih sing muspra niku istilah mung dolan leleng ora ana paedahe gitu. Lajeng nek silaturahmi dor-dor niku ana ganjarane. Ini mung dolan muspra misale nongkrong-nongkrong ning prapatan apa ning pinggir lurung niku wis ora ana. Mak kepara nek nongkrong ning nggon pinggir nggon lurung niku cara yoja iki. Ngaten niku. Engko nek ana biasane yo duwe niat jahil barang. Amane ana wong wedok liwat sing ayu mesti
Nah, kaya jenengan wau iso ngerai cetak Anjo umpamane aku tumindak becik ora saiki ora apa-apa, sesuk aku tak ngokahi tumindak becik. Nggih. Niku njuk pripun niku? Nggih, saged kemawon saker wonten niat nggih. Ingkang baku menika niatipun rumiyin, niat dipun kandhani ingkang saestu nyadong rizaning pangeran, nyadong teng Allah nyuwun panyengkuyungipun keluarga. Utaminipun nuwun sewu kados kula. Bu sesuk aku arep iso ambur nang alas arep ngireke banyu ya sing puput Mas engko tak cepake sarapan gasik ngoten. Ning wonten mriku padha ingkang pungkasan. Nggih. Menawi tumindak becik menika badhe dipun leksanani sesuk-sesuk wae nek lega, menawi dipun sebataken awak dhewe iki ora ngerti sesuk isih apa wis lalis. Nah, niku maaf. Pramila wonten ing mriki niku wau gandeng gayutanipun kalih awake dhewe ora ngerti apa sing arep kedadian sesuk. Mulane nek duwe niat becik ndang dilakoni ndak selak niku lalis terong perkara niku lalis niku napa Mas Kaji? Lalis niku murut kasidan jati nggih kae wis ora ana ngoten. Mas Kaji menika gandeng wektalipun kok ya dipun saya watesi mila niatipun badhe ngobrol kathah-kathah nanging menika kedah gantos acara sanesipun. Pramila kinanten Sekar Pangkur minangka panutuping giaran menika. Rokadang lan prasut tresna winatesing wekdal maca panenggih pinupus nyuwun mungkur nanggono kunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun kunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten sagung para pamidhanget giaran arum dalu wonten ing sonten menika kanthi panyuwunan gandeng kula kekalih menika badhe nyuwun pamit mugi saged pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun kanthi panyuwunan mugi-mugi budaya Jawa tansah pinaringan lono lan ngrembaka dene giaran arum dalu mugi tansah antuk wahyuning hayu rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun.